Niken ki meni tawa kowe lumayu jaluk pujaning sing njaluk liyane. Lah Mas lho. Kok bareng diunekne liyane pujaning apa janjen kajeng apa cecek tupo. Apa cecek tembange apa? Tembange napa? Cuma nek apa kok kayak gedang ngono tembange apa? Aku nek kopol gak aku cebake coba. Wis aku Aku cak omongan itu tekan pada kan bedekan. Tembangnya kancane Idut kok. Idut anakku sing nomor 3 ki ya ngono kuwi. Angger tak jak lunga nendine ora menek-menek wong jagongan Pak Pipis ngono ki sak nggen-nggen. Mas aku angger tak jak ning anu lekas numpak mobil ya Pak Pipis mandeg sak nggen-nggen. Ngono diturun mbake tak jak dolan ning Banyumas ki. Lek nguyuh ning dalan lek ping 15 enek. Anu lho ya pipis ya. Mlaku oleh 3 meter pipis ya. Aku wong lanang amen kon golek jeding. Greget tak gawakne gentong akhire. Nguyuh ning kono mbokmu. Mari kan ya Dede. Nggih. Apa? Ene. Tembange apa? Kowe to lek wayahe metu mok kempita kaya ngapa metu-metu kaya rumah aku. Lah pun metuan. aku aku malah kelingan Idut ki ya pipis mau-mau ki ya ora nyapa-apa mlekas mlaku kok pipis ya ngono. Dilalah kathoke wimu keri ning pasar. Ning pasar ngejak nguyuh. Pipis ya anakku lho. Lah kok kathoke ditinggal ning jedinge pasar. Akhire aku tuku kathok dadak tak tukokne gegeden. Akhire karo kok itu lho tenangane mawon aku dadak mampir pasar tuku kathok Idut lho gegeden. Lah ukurane mboke kok ya. Akhire ben ora mloroti sikil loro tak lebok di bolongan sitok. Slamet akhire aku. Slamet. Aku slamet akhire tapi ya nyisih kaya nek gembeli ning sisih ngono. Celonone nyisih ngoten. Mboten ngiri-ngiri sisih ngoten lho. Nggih, niku saged damel mini set pisan niku. Napa niku? Mini set. Sempake. Hei. Lah nggih. Anu to mini set celana dalam cah cilik ku ora tabu cah cilik tak mone cah cilik kok. Lah nggih, niku Apa? kan niku kan kegeden to. Heeh. Lah mungkin saged damel mini set pisan. Mini set ki apa mini set ki? Aku ki wong lanang ra mudeng ngertiku ya ki